Rotem aja, Pak, rotem aja, Pak. Langsung aja, Pak. Terus, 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 terus. Tuh. Mas Melo. Rokok hampir. Kape menang. Satu, dua, tiga. Kalian ini, yang gambarnya ini dipasti dia, Pak. Satu, dua, tiga. Wes saiki muga-muga di. Wes ora. Wes cut. Wes garing ngono sik. Hop. Mas Melo. Eh entar entar. Apa hampir. Ye, kabeh meneng. 1 2 3. Kali ini sing gambare rewine dipasti piye, Pak? Iya, lek ngepasne munyer wae, Mas. 1 2 3. Wes saiki muga-muga di. Piye? Wes ngono. Wes cut. Wes garing ngono sik. Ka. Gaya kemelet. Oke. Saiki kok kene mundur, Pak. Ben kita kabeh. Yo, iya ya, ge. Yo. Wes rong. Minggir. Si, yo. Lu, mundur. Urung. Oh, urung toh. Piye? Ini wis mundur ngene. Hop, yo kabeh buka. Ji, ro lu dige bareng. Wes. Sese, jane motor liwat, ngendi motor liwat, jane joget. Celunya pura apa? Masuk. Sana sing podo jane gerakane. Ora podo.